wis. Kedisian Mas Bogel. Kula wong teko lho, Pak. Lah nggih. Wong gasik dhewe So kok nah ya. iki nek Sherlock wis sing bener ngono lho. Ana apa nggih? Apa ora bener to? Lah nggih, Sherlock-e nangan sendang ya. Iya ampun. Teng pundi? Sendang wae. Oh, teng sendang mawon. Oh, itu ikonnya Sragen, Gemolong. Siap. Janjane kowe lanang. Juga kami ucapkan selamat datang kepada keluarga besar Koperasi Niaga Bati. Sesak mlebu sedap. Dina Minggu sing atungku. Kowe ngajak nang tawang mangu. Nganti lingsir srengenge. Ora suling mandang suarane. Pak Joko matur sembah nuwun. Mas Engki dilanjutke gubuk asmara. Gubuk Wis asmara. loro mawon nggih. Nggih. Janjane kowe ne. Maju, Pak Nyamin. Masih bersama Pak Ayo.
Pepe ya moh bawa cilik ngono. Lah cilik kok nggih. Lah iya. Mik Cilik sing penting suwe. Mik kok Apa cilik iya? ngono ya. Ah, gede kene iki delok. Ora banter kok. Ya Mbak Tari ya wedi. Ah, tari ngono cara tau puas. Kayak sing cilik ra gelem. Catatan satrone ati. Catatan luntur. Saya merati. Aku kowe dadi garwa. Margo larang nang bukak asmara. Prima. Yen liwat aku kelingan luput kae aku larang nang jagat batu nisan warna abang kondo isih lawan luput kae saiki luput kae kebasito waya wengi nganti gagat rino catatan sajroning ati Si kucing. Pak Aris Setiawan si kucing. aku kowe dadi garwa mergo larang nang bukak asmara. Monggo teman-teman Bapak Aris Setiawan, Ketua Dekom Wisata Sendang Good Grit. Oke teman-teman para tamu, Kakung Sumawara Putri Ngabatin dari Suku Parisuto. Dek mau bengi wis montang ate kanapa turu atiku tansah lisian amarga eling bubar sumande mutiara dadake lansir kuning aku mengeleng rumangsaku teko karo dilangit tak awe mung katasah ece sing teko jebul kucing. Ya spesialnya untuk Bapak Aris Setiawan Ketua Dekom Wisata Sendang Konkret. Mugi berkah barokah ya. Matur sembah nuwun Bapak Aris. Mau bengi wis montang ate tanpa turu
teka karo lilang tak awe bong. Matur sembah nuwun Bapak Aris nggih mugi berkah barokah nggih Bapak. Oke Bapak Haji Sutrisno ngersakaken lagu Tombo Kangen. Nggih. Matur sembah nuwun penyebut Bapak Aris nggih. Nggih. Yat tambahi mapak sinden Bapak Aris Yat. Mau bengi wis motang anting tanpa turu atiku tansah kisian amarga eling bubar sumanding mutiara dedeke lenjer kuning Mas Hengki mapak sinden. Spesialnya untuk Bapak Aris. Teko karo lilang-liling tak awe mong tansah ijing sing teko jebul sikucing. Jadi spesial untuk Bapak Aris nggih, Ketua Wisata Sendang Gunung Bapak Aris Setiawan. Si kucing bonusipun mapak sinden. Monggo seragen Mbak Yu sinden nopo parenggul otaken awalan niki jalanane pinenengken malam pitu sapar nopo taksih lodang mawi lodang tak semar tiba di salah asik. Pas banget ya Ri ya. Bagi sedulur-sedulur KWS monggo pamitan kali tuan rumah ini pamit sareng-sareng atur Dipun apa-apa. Monggo yang nuansa seragen. Mawi purun mbak kula papak sisan. Ampun aku kuatir nadyan tiyang gambiongan Pak Aris ikeris ora nate sembranan asik. Oke, Sugeng Rawuh teman-teman nyebut Bapak Didi Mas Didi saking Tanggang kelanganane jangan koro pun kuatir di Tirata Jaya rane sing penting iso mapak masih spesial untuk Bapak Aris ya sekali lagi untuk Bapak Didi monggo suragane saka Tangerang Duk nek teng ngarep ayo izin Mas Bukil ya Monggo, monggo. apa parenggul lonaken jalanane pinenengken malam pitu sapar nopo taksih lodeng mawi lodeng apa Aris batik salah. Oke Bapak Yati saking Cikarang ya monggo dari Sukapati Suko terus mantun kira-kira cantik pun jadi Bapak ngarti jangan khawatir
jemput sembah nun Mas Didi awe purun tembok aku lopa baksisan pun aku khawatir nadyan tiang gambiongan Mas Tris iki ora nate sembrahan jangan koro menangkan pampu sang miyun bobo Didi pun kuat wirnoto bayarane sing penting iso mapan sindene jangan koro spesial untuk Mas Didi untuk ya juragannya saking Tangerang ye Ayo Mas Didi. beksa Mas Didi kangge kenang-kenangan Mas Marti orang iso nyanyi iso nyawer do Penting bayar. jangan korot jambu alas pembangunan kota Wonogiri dalan-dalan tansah edipeni masyarakat gue berukun hanya wisi Mas Didi, saya wis mulya nduk. Matur sembah nun Bapak Alif. Jangan Mas Didi saiki wis mulya. Satu kali lagi spesialnya untuk Mas Didi. Monggo Bapak Yati ngersake lagu napa? Sugeng Rawu. Juragane saking Cikarang nggih. Juragane pitik, Nduk. Ayam bakar Cikarang nggih. Lagune napa Bapak lho? Lah angger tak cedhake mesti do ngesak dhewe to. Saiki katone dipeni pembangunan kutha saking nasi dalan-dalan katon dipeni masyarakat gue perukun lan nyawisi dilajengke jambu alas masih Mas Didi.
Bualas. Sebanun Bapak Suradi nggih berkah barokah. Mangke lagune kangen ning ati. Jam 12 Mas Didi nggih. Mas Didi beksa. Beksa. Prima suara. Monggo Mas Toto. Monggo. Aduh, senggane piye? Penak ora? Kelingan manis esok. Terus kelingan ramah kebuyune. Terus nolan kasih sayangnya. Kapan aku lakon dadi bojone nduk ri. Sayange wis tuwe bojo. Aku wis kadung tresno. Sembah nuwun nelongso rasane ngati. Besok kapan lakon melu duweni. Lho, oh ngoten niku nyawer. Kula pareng mboten Pak Titi. Jam 12 kulite ijo sing dikakas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, burung rondo aja direbut. Ayo ini mbok-mbokane penyanyi. Juga berkah barokah untuk Bapak Yalit, matur sembah nuwun nggih sawerane. Ben kena nggo tuku mobil ya, Dek ya. Bapak Pak De kula Pak De Mendo sugeng rawuh. Bude ijo sing dikakas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, burung rondo aja direbut. Lagune apa Pak De? Satu. Jam 12 sedih manis rasane. Senadyan jelas wis duwe bojo. Anake aku wis kadung tresno. Nelongso rasane ngati.
besok kapan kangen ngati lakon melu duweni Loro jonggrang Mas. Nggih. Matur sembah Cepet ya. nuwun. Iya. Kira-kira pamit saking Surakene saking Cikarang. Nanti Pak Dimin ngesake Roro Jonggrang. Juga kawan Bapak Haji saking Sunter Duk. Pokoknya glitir terus Duk. Sampai kalah jarum langsung ae. Ayo. Swindu suwe lawase. Oke, Mas. Kowe lunga. Karo aku. Matur sebanun. Ade wong ayu kebut sentu. Ati susah mung kangen sliramu. Apa ya to Mbak Titi? Rino wangi tak impi. Susah tunggu pepi so kangen ora bisa mari ngomong sliramu gak bisa nambani. Luar Mas Tris. biasa. Pokok Oh, sik sampean iki ra mesake sing ngendang iki lho. Sak jam yo ora mesake. Iku titanono ora tukone es. pokoknya seragane urung sebongkok urung go Bali Mas Bogel. Ora perkara kuwi mesake sing ngendang sak jam barang kok yo. Erik kok di sawer. Kan suwe-suwe golek napas buatan Alah, niku. wong kae ki ora nek ra payu malah ngarep-arep kok Mas Radio Nggih. rasa kesel. Semangat Mas Erik nanti di sawer. Mbak Mas Titi, Mas Bogel. dalam Ini Pak Dimin nanti ngersake Roro Jonggrang. Juga nanti ada Pak Kurmatan dumateng Bobo Haji saking Sunter. Mungkin dereng tik samperin, Nduk. Lah nang kene iki kaya ngene lho, Nduk. Apa MC ini diganti aku ya, Nduk ya? aku MC-ne margine anu kok, MC-ne ngudi rezeki. Iya wis. Coba, Mangga Mas. diteluske selak wengi. Duh wong ayu. Aja sumalang wong bagus. Roro Jonggrang. Pak Dimin. Bekso. Roro Jonggrang. Luar biasa. Prima suara. Ye makaryo sesarengan kali. Campur sari prima suara ya. Audio sound sistemnya apa, Nduk? Ayo lali. Kopayu. Live streamingnya serah foto jantung luar biasa. Sak jose pokoknya Mas Bogel. Wes kowe pokoknya ora sakit iklan ya Mas. Spesialnya untuk Pak Dik lho, Pak Dimin. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen kowe dadi rebutan. Kuwasa padakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Ora pep. Ayo Mas Basuki yang mau duet mana? Tobat, tobat. Kowe wanita parat. Apa ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu penging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sakti
njalukmu nduk Pep. Anak sewu Oh kecil. Sambat ke Mas Bugil. dadi Iya jonggrang banyuwun tak turuti. Bapak Haji, lagunya apa Bapak Haji? Teater ini. iya iya Matur suwun Bapak Panji kula Padine. Nyidam sari Nyidam sari nggih. Monggo. Kenapa, Pak? Matur sembah nuwun nggih. Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ayo Ora mokal yen kowe dadi rebutan. oh iya Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Matur suwun Bapak Haji, oke Mas Sri. Bapak Alit berkah barokah nggih. Tobat kowe wanita keparat dulu. Apa ora ngerti yen Bandung lan nangis jagat. Putra ratu pengking Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti Bandawasa. Iya. Sembah nuwun. Iya, surakane bumbu. Apa njalukmu nduk cantik kecil. Iya jonggrang banyuwunmu tak turut. Nyidam sari menangi pamrih saking piyambun Bapak Haji saking Sunter. Monggo nduk, engko ndak? Monggo monggo. Ayo sini nduk. Oke, spesial untuk Bapak Haji. Umpama sliramu sekar melati siap aku kumbang nyidam sari. Umpama sliramu merkewa manis Bona gagang bakal liwati. Pitero sak jagat raya sekeling ngono bukiran samudra ora ilang memanise aju jati ati selawase. Waduh luar biasa, matur sembah nuwun. Alhamdulillah. Pokoknya Mas Bugil karo Mas Bagus ben Oh, sampai iya. neng kono ya. Neng kita kok ora penak ya nduk kok kita studio 1 kok sepi ya. Ini masih ada Pak Kerumatan dumateng penyuwun para tamu. Mbok pilih sampun cekap. Mesake sing ngendang, Mas. Sing mesake sing ngendang. Heeh, dibrik sik sedelo, Siap. mangap-mangap tenan Nggih. kae. Niki dientekke Mas Bugil. Oke. Ditelas- Nah, anu mangke terus Nggih. bos kecil aku diamuk, Mas, Siap. Mas. Panitia iki lho. Gini niki ditelaske Nggih. Nyidam Sari mengke Mas Kolis kalah weton
Mas Jumali Lintang Asmoro kalih Lewung. Mengke sekalian buat closing konco-konco panitia, nggih. Sampai Mas. nggih para tamu sedaya. Mas ono bebek, Mas wilujeng Bogel? sonten nggih. Masih ada enggak Masih ada? tamu-tamu? Niku di-up. Permintaan? Pak Idi Lintang Asmoro kalih Wisa Tresna. Siap. Lintang Asmoro. Monggo Pak Jumali. Ya Allah luar biasa. Nduk wis entuk akeh nduk yuk Bali nduk matur sembah nuwun dumateng penyuwun Bobo Haji Mas Didik.